Hang luhuraken asmanipun Gusti Allah ingkang Maha Welas Asih lan Tresna mring kita sedaya. Kanthi ucapan basmalah bismillahirrahmanirrahim. Saya ngasih ni gelagun ini ngasih ni kongkusun. Miro kang dukun sedani sekar. Tigo warno caca ribo di satu sumber tani. Sakit main yang aku sakit tuh kini gini kepatin kesuki kepat cang boyo mang. Lepas inggil busa ketua kang gagan kesegading tampar kata suku. Citap soro citap sari. Hab soro hab sari. Kang Gusti ujung tangan astani sun ingusan Gusti sabda yang perlu. Milo kaum kelakar sakit tuh kini pingasan Gusti. Moho kang. Lepas yang sakit tuh kini kini tang sopo yang Gusti pemegang tes ingang kang tan kota walwa walsu. Kaputrakan sakit tuh kini kau sampun kajaku kesukaan kentikan kapi tak pecah ingin buku bar kuyun kesat. Sane ku kembang mayaka iringaken wonten krasi bading tampar kula ainggaken saha kula ingkang Gusti. Satindak minggaipun kosu. Setengah ing mriku wonten ing pecah buar ing sanes. Monggo. Ayo.
umpampai ing iro penganten kiai penganten kados ini so nyuwun dateng panjenengan ayo kadere akan pakai sisa ketuh ini tenggak sampai nengar masuk salam salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabda nopo kang sabut ini bu nopo buku nopo buku nopo buku nopo sanopo nyarakan sinati sutis gusti kamu tuh dan itu sinakat yang kesabut itu dari saya kang kesunan kesunan itu gusti tinang ngasal ngasal siro kang yun dan apa jadi kan sabdo kan ibu ngasal gusti kamu kesabut nopo ngelakon minggain pun korosi kating dampar kencono yang minggah sagoto kelaksanaan ing minggah iku dipun kapethekaken Joko kung sen munggah ing sungguh Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pun para marmiyasa dinya kula sampun kejibahipun nemokaken kayemangaten ing panganten Bapak Yasir sabuto kalaksanan ing mriku para sedherek kadang nyuwun Pak Yasir utawa bisanipun saking megang kampung setunggal Bapak Iwan ameniku wau dipun dawuhaken ing wau dinten jam 11 kirang lebihipun nggih menika nak mudhakir karyawan sipi sagedhe kanggihipun kasrana ing urusane Gusti saged pinobun pesan Allah dene ing mriku kula anuwaken kiai mangteni kadang anitren pun sagedhe kaksaran sawun nyuwun dhateng panjenengan kaksara jaya menika sagedhe pinabul sang resani mohon Gusti dene ing mriku Bapak Yasir sak kuwarganipun utawa wontenipun sak juruning taruh wontenipun ajatipun sagedhe pinabul resani Gusti ngijabun lan kula akhiri wau kriya salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh cekap ing mriku aturaken dening panatur acara saiki.